Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Tiga. Mata nih. Apa? Bingung sih. Kowe Januar nang ngendi to, Mang? Oh, sono. Ngopo? Pit-pitan. Wong mak aku pit-pitan. Oh, mak aku jalan-jalan golek suasana. Suasana. Cuci mata lah. Ya wong ukti-ukti mesti. Heeh. Nah. So, wis kuwi kelakuanmu. Tapi wong jomblo bebas to. Ini lho, Dik. Aku iki enek masalah. Apa? Biasa tanggal tua orang duit-duit. Apa toh nek ngono iki, Guys? Duit ra. Aku go duit 2000, aku pengen tuku apa sih pas. Aku pengen tuku SS apa kae jenenge? Taiti. Ha, nah, kurang. Pun duit ta? Duwe sih. Piro? 5000. Endi? Ngono. Ya. Ah, nek ngene kan pas. Nah, iki sok tuku es engko. Ngene ae, wis. Ya. Ah, sopo kae? Wih, kae bagus. Mangsa. Mangsa kae. Kae iso disteri. Endi wong sing becik ah. Hei, hei, hei. Eh, kowe iki do ngopo ning kono? Lah, emang ngapa golek apa ning ngene mau? Aku iki to, ngene lho. Arep nyimbangane Bu Dewarti kuwi to. Lah aku iki kantonganku iki tak goleki amplope ning endi aku ngono kuwi lho. Amplop? Amplop iya. Ilang? Ilang. Sine piye lho? 1000 to arep nyumbang kok. 1000. 1000 goleki. Receh ngene wis. Yo, yo, jukas to bae 1000. Ana endi lah tak kira arep ngewangi goleki. Oh, bocah ra urus. Tak mulai, mana dah? Ah, kau tak tinggal lagi nanti. Ya, pasti. Paling gede 1000 neng kono. Ayo makan ni. Aku yom baca ni. Ayo makan ni. Alhamdulillah aja neng. Aku nyumbang semuanya. Sing sing apa ae? Gorengan ae karo es ya. Apa kok lagi? Tahu apa? Tahu apa? Ya wis. Bangane ora. Wani ngelah. Ayo. Tok deti lho. Ku malah dong apa dhe, Mas? Arep mangan, Mas. Madang. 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 Piro, Pak? 10.000. 10.000. Heeh. Ulah ewu. Dewe kok 1000. Dek 10.000. Oh, enggak masuk. Enggak masuk. Enak. Aku udah ngantuk tau kok. Oh, tau kok. Ya wis. Tasku, Mas. Oh iya. Ayo. Ning. Tak ada isinya. Tak ada isinya. 10.000. Oh, 1000 nih.
Mbak, es siji. Hei, loro aku siji. Oh, karo iki. Es loro, ora suwe lho. Timbang tak obrak-abrik warunge. Es loro. Ya hene entek-entek anu, Mbak, Mbak. Kon tutup bae warunge. Kon tutup bae. Panya dodol. Panya dodol. Ora den iki gogone payu to. Aduh kok. Heeh, laris. Nih. Ayu dan. Aku le ayu. Tak bocu, tak bocu. Pak bocu. Yo iki. Aku jomblo lho, Mbak. Mbak, Mbak, di WA-mu. Lah aku genti kok kowe jomblo. Kowe ndenjang aku jomblo. Duh, kok aku sing ngukeh lho. Ya men. Enak. Enak yo, Dit. Untuk de 100.000 mau lho. Masuk. Eh, Cek. Kae ning dia. Ana kolah gak kene? Ning mburi kan lho lewat pelatono. Arni sing. Yo. Cepet lu. Mau ning kene dhewe. Tok pira ya? Dilise. Kok ilang? Mana? Wah, gawat. Mbak, Mbak. Anu ya? Aku tak lunga sik. Lah sing bayar? Engko kancaku. Bayar ku yo malu. Yo. Yo. Kok enak aku goleki wonge mbuh ning ndi lunga. Engko sing bayar kae mau, tenang wae. Sik yo, Mbak. Yo. Tau di mana, Di? Lunga. Kok ini? Cara sing bayar kok wae iki. Lah kok aku mau ditele engko kok ana kok. Yo ora urusan pokoknya dibayar. Iya iya. Ya pokoknya aku sing bayar kok. Aku gundi 7000 Mbak. Totalnya iki 15 udah 7000. Hah? Masa gorengan karo wedang ini iki 15000 larang men. Ya pokoknya 15000. Kurang. Ngalamati sae-sae iki. Kono, gak sae-sae kok ning mburi? Kon duwe 2000 tak. Eh, bajimu sing lali. Lali, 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 lali. Terus iki kok. Eh, warai nek ngene iki. Ora. Warai nek rai nek iki rasa. Coba. Sik, aku tak go mangan, Mas. Sik. Eh, Gigi. Pas lu gawe kowe kok ngoan, Pak. Bo apa sih, bo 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 kan tak. Kat iki ya marani gawe iki dikat. Wis dikat ae iki. Coba. Aku tak ning kolase yo. Aku sing ning kolase. Aku mikir aku pamitan. Kene iki ae.